Aku sama ning gurimu aduh alah ki sing ning guri tok ae kuwi. Papa Deji. Setrum le, pokoknya bos stop kontak ke setrum lu, nek apa-apa ki kok aku kok. Kali dua apa aja nih Ki? Oh iya wes lah. Iya, kita iki. Suwe-suwe kerdune meteng jare. Diantri aja ya kok. Ini kok guri-guri ya, Mas. Los. Aduh, apa? Wih, olah apa kuwi? Nanti lupa salah. Mangi dikai tapi kok telat deh nih mau. Anjay. Kambu so mosok paus patang. Ora, buat. Larang tenan. Terima kasih lupa sarapan. Wes dia. Aku olah. Iki kalah sih. Katanya papa harus metu sisan. Bariam kok deh, bariam. Baru najwa ke balik. Alah nih. Lupa sarapan ke oleh ayo. Mas mesti oleh sing anu, sengat gede. Oh, dulu tidak iki ya. Mas Akang ning yo. Apa nih mak nos? Enggak umum pokoknya. Matur suwun. Jadi dia lupa. Ini seru apa? Paus ulah puso siji, puso apa lah. Mas R ndi Puso serung-serungan enggak. Jadi ya. Aduh, aku gak mencapai target. Karena sudah mawar. Mas lupa sarapan. Mawar. Colek cakep pulang lagi WA. Lagi jemput. Di sini ada cewek-cewek ibu. Terima makasih. Ayo tarik. Aku bisa dengar parai mau beli cung. Ayo buah kok semua sopo kok. Awan amat kali mono. Tokno kalungmu Gus yo iki sematku iki kalungku iki kok. Kuwi tak lagi. Aduh, papa metu. Papa metu wesan rene. Ora Enak nek gonku setak delok sik ketok ngene kok. Oke enak. Enak gambarnya tapi papa metu. Ya wis salam iki. Ini wis maghrib lah. Iya, iki jam 17.30 pukul. Ceringine wae, Yuni komen lho. Ceringine wae. Ini kayak anak-anak. Oh, bet, menang wae be. Oh, Iki lho. Pipi ning kene wayahe magrib. iki kan lho, bar komen ning kene kok. Iki lho komen wayahe magrib. Kapan golek utangan? Oh, lak apik kok. Mas nek wis dikei kaos halal cah ya dikei video ya. Lancar nganyar. Kok dikei video kok terus kene melok adal men njaluk base. Iya kan. Coba Yunel. Alah, wong-wong ora do salat ye. Watu we. Ora salat piye kok ya salat lah kok. Iki winku ya dicukukne ambekan Mas Mbus. Wong-wong ki ora salat ye, gak sampean kena nang salat sik. Bar iki wis ya. Mas. Malam-malam Jumat kok. Iya, ngaji sik. Yanti piye ki? Iku Mbak Anem Nadintasi iku lho, Yunel. Pengen nyinyine. Ayo, sampun. Pamitan sampai. Pamit sik.
Terima kasih bolo-bolo sing wis dip. Sesuk nah yo. Matur suwun sesuk nah yo. Sesuk nah yo. Semoga Tambah rezekinya. amin. Sehat selalu. Amin. Wis pokoke sing apik-apik tok. Ngono wae. Amin. Semoga aku dan Mas Embus bisa bersemu. Oke. Ayo wis, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, terima kasih. Dadah Mas Embus. Dadah Mbak Yanti. Tangannya kok mbak-mbak tapi ya? Masak kue. Yo, romantisnya dek. Yo, masa ya neng mbak-mbak. Dadah Yanti. Orang ngomong reklas no anjir. Ikhlas iki wis boleh kelas iki kok. Reklas orang. Ikhlas. Dadah Dek Yanti. Dadah Mas Embus. Ursi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. Wes lo ya, wes ya. Yo. Nggih.